Awaan Abi Sa'idil Khudri radhiyallahu anhu. Amin. Saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam muslimin tawi endi-endine muslim iku kasa nyandangi sapa musliman ing muslim meneh sauban ing klambi ala auriyen ing atase wong kang udo kasa mongko nyandangi ing muslim sapa Allah Gusti Allah min khudril jannati saking ijo-ijone swarga. Didukung oleh Benteng Kulon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang baru bertemu channel ini silahkan di subscribe, like, serta komennya tentu sangat ditunggu agar supaya channel yang meliput santri ini bisa semakin berkembang ke depannya. Terima kasih. As-sodakota ono zakat atau sodakoro wau riwayatake hadis sapa Abu Dawud babu sodakotil fitri babu sodakotil fitri utawi iki iku bab kang nerangake zakat fitrah. Ibni Umar radhiyallahu anhu Kala dawuh sinten Ibni Umar faradha ing dawuh faradha merdoake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri ing zakat fitrah so'an ing sak sok min tamrin saking kurma au so'an usawa sak sok min sairin saking kurma teles. Jadi kurma garing karo kurma teles al abdi ing atase kawula wal hurri lan wong merdeka wadakari lan wong lanang wal unsa lan wong wadon wasaugiri lan bocah wal kabiri lan wong tuwa minal muslimina saking golongane wong Islam wa amara lan perintah sinten Kanjeng Nabi biha kelawan zakatil fitri antu ada ing yen to den tekani apa zakatul fitri qabla khurujin nasi ing dalam sadurunge metune menungso ila sholati maring salat riyo mutafaqun alaih walibni adin wa darukutni lan darukutni bi isnadin kelawan sanad dhaifin kang apes agnuhum nyukupono sapa sira ing fuqara lan masakin anit tawafi saking munyer-munyer atau mubeng-mubeng golek kebutuhan fi hadzal yaumi dalam ikilah dina. Wa an Abi Sa'idil Khudri radhiyallahu anhu qala dawuh Abi Sa'id kuna ing dawuh kuna ana sapa kita iku nuktiha aweh sapa kita ing zakatul fitri fi zamanin Nabi dalam zamane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Soan ing sak sok min amin saking panganan au soan to sak sok min tamrin saking kurma teles au soan utawa sak sok min sairin saking kurma garing au soan utawa sak sok min zabibin saking anggur garing. Tafakun alaih wa fi riwayatin dalam riwayat kamu nih au soan dawuh au soan to sak sok min akitin saking kuan kentel. Kala dawuh sapa Abu Sa'id amma dawuh ama ana pun utawi ingsun iku fala azalu ora mari-mari sapa ingsun to ora gingsir ora sapa ingsun ukhriju ngetokake sapa ingsun ing sok kama kuntu kaya oleh ana sapa ingsun iku ukhriju ngetokake sapa ingsun ing sok fi zamani Rasulillah dalam zamane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
Wali Abi Dawud lan keduweni Abi Dawud la Dawud la ukhriju orang ngetokake sapa ingsun abadan ing dalem selawase ila so'an angin sakso. Wan Abi wa Ibni Abbas radhiyallahu anhu maqala dawuh sinten Abbas parada merdoake sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fitri ing zakat fitrah terus pripun iki Tugrotan. tuhurotan ya tuhurotan krana ngucekake liso ini maring wong kang poso Dina. Iso ini minal lagwi saking anggur-angguran warrafati lan omong-omongan watok matan lan panganan lil masakini maring pira-pira wong miskin faman mongko utahe sapane wong iku ada nekani sapa siman ing zakatul fitri qabla sholat ing dalam sadurunge sholat Bahaya mongko utawi zakatul fitri iku zakat makbulatun kang den trima waman tahe sapane wong iku ada nekani sapa siman ing zakatul fitri ba'da sholatin dalam sakwise sholat bahaya mongko utawi zakatul fitri iku sedekahun arane sedekah minas sedekati saking pira-pira sedekah itu wis bar wong riwayatake ing hadis sapa Abu Dawud wa Ibnu Majah wa sahih kaulan nyogake ing hadis sapa Al-Hakim Hakim kan enak sumber bukti ini misalnya mau enak pertanyaan ke malaikat aku yang ngaji kat nanti bukti nih gak percaya kayak bukaan nang channel iki timbangane sing apa jenenge sing tukang nayang ngene-ngenean apa jenenge kuwi sing orang genah-genah mendingan ngene-ngene iki ya. Awake dhewe gelem nyadari lho syaratnya nyadari lho tapi sadar ya apa jare ya. Tapi ya koyoke asing. Jadi fungsinya itu nggih kathah. Fungsine iki akeh banget. Sampeyan ngerti tapi lek sampeyan wis nglakoni. Ora nglakoni gak ngerti. Kuduwe kan nek ndelok. Jadi enek jejaknya. Apalagi saniki zamane zaman jejak kan. Zaman jejak. Babu sodakoti tatawu'i hadza babu sodakoti tatawu'i utawi iki iku bab kang nerangake sodakoh tatawu atau zakat tatawu zakat sunat sodakoh sunat Man Abi Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam kan ketok terusan sing bengok sing
banter sing ngendi asline. Kala dawuh sinten Kanjeng Nabi, sab'atun utawi wong pitu iku yudilluhum ngaup-ngaupi ing sab'ah sinten Allah Gusti Allah fi dillihi ing dalem aup-aupe Allah yaumala dilla ing dalem dinane ora ana aup-aup apa illa dilluhu angin aup-aupe Allah. Pada karon nuli nutur sapa Abi Hurairah al hadis ing hadis. Wa fihi lan iku ing dalam hadis warajulun tai dawuh warajulun lan wong lanang tasaddaqa kang sedekah sapa rajul bisodakotin kawan sedekah fa'akhfaha nuli ngreksa sapa rajul ing sedekah. Nyamarake berarti. Fa'akhfaha nuli nyamarake sapa rajul ing sedekah. Hatta latak lama sehingga orang ngaweruhi apa simaluhu tangan tengene rajul ma ing perkara tunfiku kang den nafaqahake apa yaminu tunfiku kang nafaqahake apa yaminu tangan tengen. Oh berarti kiwa niku apa simaluhu tangan kiwane rajul ma ing perkara tuntiku kang nafaqahake apa yaminu tangan tengene rajul. Mangel iki. Bapak pun aleh. Ini barang terus dibahas ning kono kuwi gitu. Ini berarti kan padha karo tutuh-tutuh ning kuwi ya. Dhisik saiki ngonoan kan yo enek ngilate dhewe-dhewe lah. Cuma kabeh kan tujuane jenenge menungso kan duwe ati. Apa jarene ati. Apa jarene ati. Jadi kula jujur, kula biyen iku ngeten iki. Jujur, kula biyen ngeten iki. Niku ya sing paling duwanten Allah. Iki zaman semono niku Allah, jawabannya Allah. Jawabannya kuwi Allah. Saiki sampean bisa buktikan tuh. Ternyata kan bisa buktikan. Saeneke lembaga, enggak usah gede-gede pesantren atau yayasan, lembaga enggak main ngonoan. Ya ketinggalan saiki. Ketinggalan. Ini cuma lek wis nang juweru bahas juweru ngene iki yo balekno nang atimu dhewe-dhewe. Balekno nang atimu dhewe-dhewe. Lek iso yo ketika sampeyan ngono kuwi yo ndonga apa jenenge kuwi jauhkan saya yang dari itu. Nah, jenenge iso kan kita nglakoni nggih kan. Jadi dia niku berat, nganu niku berat banget. Boleh sampai dia niku sing jandel waktu itu kan anak kiai dolanan internet. Lo bingung lek jawab. Lek jawab kita piye. Enggak peduli wis, saya bergerak di luar. Kalau di luar itu nantinya ternyata iso manfaati neng jogo. Ora usah angel-angel ning jero kene. Saya bikin prinsip seperti itu. Akhirnya terus dia gerakan. Pernah kalau ceritain mungkin kalau aku bina anak, aku dewe jane gak iso tapi bina kan ya lucu. Ya sebenarnya kan enek wong sing bijak, terus sing iso kan ya padha wae. Kalau sampai bina waktu itu agar supaya itu bisa diterima khususnya oleh kalangan pesantren. Pulau biyen itu sampai bina itu 7 bulan ya biyen. Di saat itu pembinaan seperti itu adanya itu sak ngerti kula nggih. Niku ada hanya di 2 tempat, di Malang dan di Bandung. Ngono seminggu iso gak iso. Bayarin itu pinten? 6 juta.
belum misalnya kose, belum mangane itu sudah 6 juta. Ini pertama kali ngadakan di Banyuwangi itu di rumah saya itu selama 7 bulan. Baru itu mulai direspon oleh masyarakat luas. Setelah masyarakat luas mulai respect, masuk ke kalangan napa niku Pemkab Banyuwangi sendiri. Waktu itu diwakili nggih niku wae Dispora Banyuwangi. Lo kan ngomong niki, nggih kan? Ngomong niki misalnya kula goroh kan ya dicacat wong-wong ketika ini saya tayangkan. Nggih kan? Jelas itu. Dan itu memang nyata. Itu memang nyata. Mungkin tak dudoi fotonya saya itu dulu pertama kali seperti apa sampai bisa direspon oleh pesantren. Itu sih kalau ketika itu kalau tawarkan RMI Banyuwangi. Baru setelah itu mulai enek sing jenenge NO online, mulai itu, mulai ada NO online barang, mulai rame NO online. Wong kula sampai gawe gerakan waktu itu, gerakan itu namanya apa? Laskar Santri Nusantara. Sampai seperti itu. Krono yuk pengen direspon. Karena kebetulan di situ memang mengutamakan itu dunia digital. Dunia digital. Ya waktu itu sing kula jaki anake kiai-kiai sing nom-nom niku kan. Sampai ada suara yang mengatakan wah iki nyanyi RMI gitu. Nggih ngoten. Padahal ya ora asline. Nah, akhirnya terus niku wau sampai ke pelatihan pondok Sebanyuwangi. Pelatihan pondok Sebanyuwangi waktu niku diadakan teng Gus Munib mriku 4 hari. 2 harinya teng Genteng Rotok Kilen, 2 harinya di Genteng Etang. Baru setelah itu respon dari RMI Jawa Timur. Sampai waktu itu RMI Jawa Timur gagas untuk itu mendatangkan sapa jenenge Cak Nun Ainun Najib di sini. Di waktu itu kan ngoten bisa. Jadi sampean ketika nanti apa jenengan enggak usah isin-isin ngene iki enggak usah isin-isin. Sing penting gambarmu ra ketok ayo selesai lah. Syukur-syukur awakmu wani ngetokne gambarmu. Tok neh itu Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Kondilah. Wa Anubah bin Amir radhiyallahu anhu. Itu midanget sapa ingsun Rasulullah injing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu dawuh sinten Kanjeng Nabi, kullu mri'in utawi saben-saben awa-awaan iku fi dhilli sedekati ing dalem aup-aupe sedekoi imri hatta yufsala sahingga den pisah sapa imrik bainan nasi ing dalam antarane manungsa. Rawahu riwayatake ing hadis sapa Ibnu Hibban wal Hakim lan Hakim.